ning Kiai Samrat sampean. Ing lahir Angudi Kardi, ing batin Angesti Gusti mulut tunggeng para luhur kowe. Apa kuwi kembange melati sing tak pujo puji jopo do korupsi. Nah niku iya Kakang Janaka kan ngomong blebes Kakang Semar ning bojoan alus mesti bojoan sing gembrongso kaya riko ngene iku ora sida rung apa wis dikeproki cara darane. Monggo kula tijenjep sawetawis lenggah ingkang prayoga niku namung godhogan puhung ndara mon si bojone nala garing ora dadi apa Kakang Semar. Iku tuh anak gong ya Pak. Nek ora digong potong bel. Gong. Itu anak bojone nek ora bojone ora ada. Nek kan ngandung anak karo bojone tingak ting. Aku saka Jodipati Kakang Semar. Wis dadi adat sabene aku ora tau numpak. Aku nganggo aji Jaya Sengara Bandung Bondowo Sewungkal bener blabak pengantolan-tolan Kadang Bayu Semar. Mboten dados napa jenengan dika nggih Kyai Bima Suci jenengan dika ngembe nek ngundang maning. Jeneng dika rawuh wonten ing Karang Gumenggeng Lonjong Botor tindakipun riwe-riwe kringete kados dineres. Dene aku disengguh dening ibu kundhe tali proto aku rung bisa nyuwargaken bapa wandulan ibu Badik Madrimo ning kayang-oning kayangan Pramani Loka. Dadi intipeng kawacandra dimuka ning kandra peto kenceng kang gedhe tumuba ing tumumpang ning segaraning geni Kakang Semar. Gotekeng kula minasis nalika biyen Rama Jengandika nyuwun swarga ning Madyapada nalika Rabi lawan Dewi Madri. Ngampil lembuan dining muka titian yang para dewa mboten dipunleksanangi ana perjanjen ora nyuwun kamulyan ana ing benjang ana ing alam kasukman nanging nyuwun mulya wonten ing Madyapada kesasar. Nalika wonten binanjur dipun sendal mayang wangsu wonten ing candra peto ngamuk punggung ingkang eyang Resi Wiyasa nanging boten dipun pilelet piyambakipun medhak dipun rih-rih Bathara Indra benjang ingkang saged nyuwargaken para sepuh nggih Bapa Pandhu niku para Pandhawa den pun ngancik pasananipun nanging jengang dika kedah wonten pancadan saged mlebet dhaseng cahya gangsal perkawis. Semareka den prayitna bali tinggal titioni gondoyono ing monggo jengandika mlebet dhateng kunjung kula mangke saged pinanggih ngasing Sang Hyang Padmanang midhanget dhateng kidunging para widodari den lantaran kunjung kula kocap katarita men aja kewengen sih kunjung dipun puntir biar ana cahya gangsal perkawis minangka kanggo pancadan benjang saged mlebet wonten ing Yomani Loka nyelametaken ingkang bapa lan ingkang ibu ana ki sekolah nang sekolah madrasah maring ngerti iman Islam ihsan nalika semana dipun kedhepaken Raden Harjuna Raden Werkudara kang pangawak aja mlebet dhateng kuncung jlegru swarane jane ana suluke ning boko wengen suluke
sinukesino ingaran ayan sabita kenyatahan kang netepi binuko iptan kebuko wis lah kawangen ibune melas jelek kilurah Semar maju lakone dadi tekan alam prang damar suto kemutan mbah dan angel prang damar suto prangnya Prabu Brawijaya karo Raden Fata wis ngancik alam kewalian jelek dados kiai karungrungan nalika semono sampun mlebet pun teng mriku tek lebok-lebok nak kabeh sih men ora ngomong Janaka Werkudara lambene angel pun dados kiai malih iler iler tanture wong sumilir nang ijo raya raya tasawuf iya putih kula-kula urip nang alam dunia lahir putih ya baline kepengin sing putih mbok yayu tekrewangi aku nyantri tekrewangi ngurang-ngurangi mangan tekrewangi kang lak amal soleh tekrewangi anakku kon pada soleh pengin lahir putih baline sing putih jebrol kullu mauludin yuladu ala fitratil Islam bali ya kepengin husnul khotimah mulo nganti tekan mati bil barakah kon dibuntel mori putih jar kowe si rewel ora usah dibuntel mori putih wolang paling baen men kaya zebra ning melas kecahyane panembah waktu subuh yo putih bersih ne padha salat sira umat Islam waktu subuh kok wengen mau kan maksudnya diterang ngundang mani sholat subuh cahyane putih dan bisa dibayangkan Allahu Akbar cahya putih ono cahya nyurkaping pindo cahya biru moyo moyo yaitu cahya panembah waktu duhur cahyane ijo moyo moyo bersih kaya langit dan ini kasih setengah ngumur biasanya mandan abot sebab deleng apa-apa si ijo rikan dileng wong gagah ya si Jo bojo kae moh ritane bola-bali moni wong gagah ora genas ritane bojo sing dower malah dadi Mbah Kaku nganggi jaman wektu esih setengah esih biru moyo-moyo esih sapa sing ora kedanan tinatah mendat jiro mentel dan tedas marang tapak baluning gurendu mulane atos ijo mulai dengan deleng pelenting yang kempul si Jo masih kecukupan sih kie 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 urung gara-gara sih masa kie kan gara-gara kafe ngedeleng ya orang genah lagi si Jo ngerti sing keriting sing endep sing duwur sing peyang aginom kurang apa, kurang kadigdayan apa gak wanita, banda, pasal waruh kempolis, pira-pira hijau
Dur kaping telu cah yo kuning. Kuning niku pan cahyaning panembah wektu ngasar. Ulane tekan kudrating alam didandani kiye gari kiye. Tensine wis. Gulane wis. Wis kari kandhan karo Gusti Allah. Oke. Arep ngambung apa sih, Mbak? Ini gara ngambung sajadah. Mungkin bluetooth sih. Dan ini mbaknya bisa mampu. Ih, ke suarga, ke neraka. Wis mampu. Aja kalah karo pak polisi. Pak polisi itu anjing pelacak ya. Nah, asal dilatih bisa ke pembunuhan, ke narkoba. Masa yang ngurip nang sanding Masjid Al-Ihsan Swidak. Tuh orang bisa mbedak nang ke suarga. Kan jengur goblok. Ya kurang gara apa-apa tok mampu parem wis langu. Nah, kiye kan bluetooth yuk. Mereka pengantin anyar karo anak kiar pemri jajal karo ndras iki. Ya ora tekan kono. Mbah Kakung. Lah wis gari kandhan. Kae lo. Kae pantes kanggo patuladan. Ini sing cara tembang kana. Ini sing tembang kene. Eman-eman-eman gurandangan ngoleti sing eman-maning yo ora ana. Wong putu wis ora eman dede bubung kene ya. Tukang nak kuota ya, Mbah. Mbok ora eman bebas sing putus-putus sing full. Lah ne, muga-muga putra-putra pada soleh, anak-anak kita menjadi anak yang monggo ana sing dadi dokter, insinyur sapa bae. Ngene kana slametan apa lah ngundang nyong. Terus cahyo abang panembah waktu maghrib sabang tegese wis stop mulane ngobong menyan wis nganggo pet cinupek lakon kang ora bagus ya wis gari esuk wis menyuro jaga kluruk wis esuk rame kapiar silowo talong luruh pandelikan jadi kawanan ing semuku ne kesel eh wetan bang sulakipun mertandani yen wis bangun enjing rembulane wis kumliwang aning sakuloning gunung wong padesan wiwit tobah lanang wadon pansamiyo nyambut kardi netepi kewajiban salatu khairu minan naum mas tangi sing tangi barang etok padahal kondensor lagi seneng Vespa mien platina mien ini ukurullah cara ngedurotun nasin kan edi ngosaring maring Gusti Allah jane ini wana kuping swasta. Ufkurullah kukuluruk walah koah kumian kan ya gue koah ya ini kaya nyambung ini yoro orang nyumbay orang ini kartunya bene urip kukuluruk orang paham ya yung orang usah ini kaya sini oke sholat eling maring wis apa wis mulai apa abang saja. Lanjut cahyo ireng cahyo panembah waktu ngisak pateng bisa ngemadangi alam kan apa nang alam kubur padang pak padang konyak merem ya padang ke keton wae kondangane sinem kok merem bisa padang mbah ke oke keton kreditane ini bahasa malah kayak peteng dulu orang sing didol-dol temen. Aja gurisan Pak Basuki ora guyon. Iki ya, nek jenengan kepengin ngerti, nang kana besuk padang nang apa rika nang turu nang omah wis disidemi peteng basa layap liyepe ngaluyup
wis muter kayak gini, wis turu wis muter kayak kan, wis orang ngerti lor gitu kan, biar kanak-kanak nang apa orang nganggo pulsa, orang nganggo ketemu anaknya wadon nang Jakarta apa mabur mungkin jenis roh ruan gitu kan, kalau mereka orang ngerti antara ini sing alis loro udu roh temenan, kalau temenan orang Bali roh ruan belas ketemu mereka. Dan ini apa bulan Muharram kayak kenceng jajal biungku nang alam kubur kepenak apa ora nyuwun maning Gusti bisa biar ketemu. Oh iya nang kana umpane sengsara dicokoti lemut ngapa tiriaku samil kubri tolakeng upaseng kuburan bismillahirrahmanirrahim. Sapa bae anak monggo putra-putra yang kon padha para pemuda ya pinter nabi so. Nek nabi Ibrahim kuwi ahli kuliner peteng bisa padang. Eh niku cahya ingkang gangsal perkawis niku pinangka kanggo pancadan benjang Bali wonten ing alam sunyoruri munggah nganti tekan Yomani Luka kratone Yoma Dipati. Ucap katarita Wenteh Kelurahan Semar Badranaya. Dirgantara kaya udan seni meni kumrangsang swarane gong solah iku cat ketingal cat mboten wong isarip sih tiga pedhut segara kintane panurut apa utusane Sang Hyah Batari Durga ngiring para jinwan jin setan priprayangan ilu-ilu banaspati klek-klek balu kacandhak kunti dulu sasosasi cungculi awi cintroko bumi ciwuni watekeng denawa senejan bangsane panjineman cat ketingal sagiru segu kaya gludhu yen petah kaya kilat ingkang saged mirangaken ngangge grana kangge karna pramana Bodleng bodleng iblis lanat lakune jleng-jleng endi beteng ciwunin di beteng karang kumenggeng aku ngupadi momongamu Semar Badranaya endi bakal tak cicil Barata Yudha aja binangun men ora unggul besuk aku ngombyonging para Kurawa eling-eling Kelurah Semar Ismaya Jati panjal maning dewa matekaji pameling kacondhaken begawan anoman disambung ngeburung wis ya ngites petil waspaos begawan anoman ya raman daya pati ya maruta ya maruti gembong mangliawan triwikrama nalika semanten nyandak tiga pedut segoro jeleh jeleh soal cuma gluking ang parikso Yeah.
kayak sing latihan mah. Orang latihan tiba ngana. Oke, mana? Oke. Orang anggo, orang anggo kelir mana? Kuli, gelundungannya latihan. Nek seret. Gue, nek dia nek, junjung kayak gue. Mana? Butane sing mandan tipis, kiane sing mandan abot sending. Ini gue latihan. Nek, ngerti atosipun perang para pemuda niki. Perang niku apa Mas? Merangi jiwa. Mulane sekolah sing pinter jotos sirahe men pikirane kuat, ora goblok bae. Ibu-ibu ya keplak jebret men kon pinter lincah ya bisa kandhan karo apa? Bisa kandhan karo landa guru besar bahasa Inggris, bisa kandhah karo penyakit, bisa kandah karo bonang, bisa kandah karo urgen ya bojoan. Niku anak kan wis pinter. Pokoknya kur bisa kandah karo kayak wayang tok iku. Aku ndarani pinter jan ya ora. Niku. Niki kur bisa kandah iki. Nopo bisa kandah karo matematik, guru matematik, bisa kandah karo sejarah, bisa kandah karo kitab, kandah. Ika bisa kandah karo ramane tok lumayan. Ramane gede duit, kita sadol pari, seton. Mena jalunga-lunga, ketok na sekti nih. Mau ngadun kan dia kesekten sih, duhur. Asal bapaknya keton dia duit telung juta, gimana jalunga-lunga ke priwe. Bar maghrib semua lipstick sing mau ngamuk kayo bak pao. Orang deleming tekat sungi jempol. Wong lanang, jadi ngayu temen kaya mak orang urusan ya. Dopete, dopete ngene nyah iku. Wong wadon kan kesekten iku asal wengi di nganggo sing white iku diputih terus di glowing apa nganggo baju tidur terus kain apa kotange sing plum sing wadon jengat. Ora yo Pak, yo pernah-pernah nasi 37 gitu. Orang lu nggak mancing pak, orang lah mumet. Ngadun asal kenang sorot apa, wengi kenang sorot lampu, muka ya jamur pring murup. Terus dopete, ya mumet ya mumet ngata keroki, ngomong ini dopete. Esok-esok kayak gitu dibusak ya biru maning, wanu. Itu kan sulit dopet. Esok-esok dene dadi ora ayu ya mak aja komen ora usah kesuk. Karo ngomong karo nyapu be karo ngadeni wedang karo kopi, aku ketipu. Nek gak guyon, ih golet guyon kowe nyong tapan nang ngaring kok suwe banget. Begalan oman mayang karo maruta ya maruti agemanipun sawi peparinging Sang Hyang Bathara Bayu sing jeneng Bayu Kinara ki. Garuda Mahambera lan Macan Palguna kuwi Bayu Kanetra yang ngemben maning lah. Nek Raden Werkudara nganggem sangsangan naga bondo yen begawan Anoman wong pendhita nganggep naga apa sangsangan kalung oyot mimang mulane kanek dong nang Gunung Tugul gemen dong keselong. Piye nek siampu. Ucap katrita begawan Anoman semu wani nguten mboten kiat bangsane jim setan priprayangan dados kenging sakit mboten kenging pejah enget kuku Pancanaka. Panca wis ngarani limanaka kuwi bisa daya nuting nafsu gangsal perkawis dikeker dadi swiji mau gambaraken kuku landhep pitung panukul dipun pusus modhot pitung depa bumi pitu langit pitu dina pitu lan sak piturute. Ana cahya sumorot baliut mripate sang dibya pedhut segara wis mandan mumet sih. Mundur 100 jangkaing pangajab bagdin renggan ajang begawan Anoman tinujah kuku Pancana kang wis medhot pitung depa mboten sedo nanging bali maring ajal kamune panas pitung putungan jelih jelih swarane. Yeah.
kepalaku lo bombong banget. Kola bombong banget, kola bombong banget, kola bombong banget. Nek niki kiyaine gareng fekie Petruk niku sastrane nahwu soro peta jwite nganti makroce bakwor tasawufe kedidayah nganti hiyane lah niki kiyaine niki faslune ngasane faslun bab Noman, faslun bab Janaka, faslun bab nggih ala kula bombong Pak wis mandan wengi ramane bubar kencot maning. Nolok garing diageng pangapura jengandika ndara begawan. Ora dadi apa yen garing ya nolok garing yen ora kaya ngono dudu nolok garing. Nanging niku setan alit-alit tesah tesih sami niku sami sami mangan sajen. Wewe bang agi pada medang wewe putih urung mulih ndara. Inyong bae ramane sing ibing inyong sing arep nrejan nganggo sapu jagat inyong. Dalu lambe kula wis kesel sanes wedal dipun sambung malih. Muga-muga kangge peringatan bulan Muharram para pemuda khususipun monggo jenengan pinter bisa kandah karo seni budima budaya sing bisa pengen napa kanggo kehidupan arsitek napa mawon monggo kita bina jiwanipun. Lah kula para sepuh ndedonga muga-muga niki dalu niki bulan satu Muharram kangge ngawali kesaenan kita kan tansah pinaringan berkah dunia akhirat saputra wayah panjang amin ya robbal. Namun katen sanes sudal dipun ambung alis dua lepat kampung apunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teras dongang ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalin wal akhirin wassalim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala angkul ashabi rasulillahi ajmangin. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdai wa fi ni'amah wa yukafi masyidah ya rabbana lakal hamud kama yambai li jalalika wajil karim wa adimi sultanik. Allahumma salim dunyana wa salim ukhrona wa salim awladana wassalim duriyatana wassalim a'malana ya Allah min afati dunia wal akhirah. Rabbana atina fi dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabana subhana rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Monggo kita akhiri sarang-sarang.
walhamdulillahi rabbil alamin. Wedal kula terak. Orang cenderung pada ini.